Mandek senduk. Nah, lek Semarang ngoten, HE ngoten, pripun nggih Mas? Nah, iya. Mongkoni Mas prasetya kok. Kijing miring, jenengan ngerusake nopo? Oh, angkleng. Oh, nggih kijing miring kali angkleng. Niki ditelaske riyen nggih. Nggih. Monggo, Mas. Cempaka putih dereng kebagian. Oh, nggih. Siap. Nggih, siap. Nggih. Oh, nggih. Kalau wau saking cempaka putih sampun. Mongkoni Mas katresnanku. Bebasane Manuwun.